Jaman biyen ana ing tanah Sumatera. Uripa ibu lan anak. Jenenge Mande Rubaya lan Malin Kundang. Malin sak mendinane berburu kewan nang alas. Biasane Malin mulih nggawa kewan sing gedhe lan ngwarke. Malin kadang dolanan nak pantai, krana omahe cedhak kang kawasan pantai. Malin nglamun. Malin pengen kerja merantau lan oleh duit akeh. Lan carane ben bisa nggawe ibune seneng. Awakmu gak ngerasa sugih Lin Malin. Awakmu gak ngerasa sugih nek juragan. Tak buktekno. Aku bakalan iso sugih lan iso kaya raya kaya juragan kene. Ditenono omonganku. Karepmu lah Lin. Malin sak bendinane kerja tanpa pegel lan melas. Hingga Malin sugih duweni kapal sing gedhe. Ternyata sing diomongno karo Malin dadi kenyataan. Malin akhire duwe bojo sing ayu rupane lan manis senyume. Malin, kowe kok ora nang Bali lapo, Nak? Ibu wis kangen. Ayo nang Bali, Le. Bule, iya lapo? Kapale Malin wis ana ning pelabuhan dak kirono. Anakku Malin wis bali. Malin, awakmu anakku kan? Anak, jenengmu ibuku bangsawan lan. Ora. Ibuku iku wis mati. Iki ora ibuku. Iki wong gendul sing ngaku-ngaku aku anake. Nak, iki ibu. Masa awakmu lali karo ibumu dhewe? Wong tuamu karo dhewe wis mati, Mas. Terus sapa sing ngedok sekolah iki? Ora, roh. Iki wong gendhe sing ngaku-ngaku aku dadi anake. Mosok ya ibuku iku wonge lusung lan kotor koyo ngene. Kene kan bangsawan. Ono ibuku koyo ngene. Aja ngrusak lambiku karo tangan rusamu. Entahlah tenan, Nak. Wong ae. Ya ana awakmu kok tega karo ibu. Aja ngaku-ngaku dadi ibuku. Ibuku iku ayu lan bangsawan. Ora elek lan melarat kowe. Ibuku iku mati. Yo Mas, ra mungkin wong suka ngene iki ibumu. Ora mungkin awakmu ora anakku. Bekas luka ning tanganmu ora iso mujuk ya. Aduh. Ibu. Kayaknya nak, ayo balik tak obatannya tangan. Sakit bu, seru iki. Seru nak, koyo bekasnya suwi ilangi. Ya wis kapok bu, suwon wis rawat Malin. Malin sayang ibu ya sayang Malin. Ayo balik dek, gua mau nak kene gak ono sing regani aku. Wes, ayo balik. Ayo. Malin, nak. Aja ninggalno ibu. Gusti, aku wis nyepuro kelakuane Malin. Saiki sekarang panjenengan Gusti.